Awal mula terjadinya Perang Besar Bharatayuddha. Nyai Prabu, nona amit pasang aliman tabik, Nyai Prabu. Nggih, nggih. Kepareng babar dawuh marang wigato sing setya, oh Prabu. Inggih, inggih Nyai. Kawula ingkang nyarirani dutaning bedamen para Pandhawa sak kula wangsa. Nedya nyuwun wangsulipun ngendo prasta sak kukubanipun miwah sepaling negaring Astina. Kados ingkang sampun kacetha ing perjanjian Duk Rumuhun. Nggih. Nggih, ora. Latihan sampun marambah maraping duta ingkang prapa. Nanging kula tetep badhe nyuwun lelimbangan. Pawan Sengkuni. Kadiwaran aturira, Pawan. Sinuwun. Aduh. Jimat pangayumaning wangsa Kurawa. Ambeking Nalindra Kedah uga bakuh pangidheping sedya sinuwun. Sampun ngantos kerut larut ing swasana. Pun paman niki nggih. Pun paman miwah para kadang sata Kurawa masih sagah dados cagak minangka tetuwak luhuring asma Paduka. Sinuwun, sinuwun. Putu Prabu. Putu Prabu ngugemana bawa leksana ya, Ger. Dimen ora dadi paprangan antaraning kadang pun eyang bakal mayu bagya lamun sira datan oncat ing perjanjian. Anak Prabu, anak Prabu Jaka Pitana sampun waskuwatos ing penggalih negari Mandaraka menika masih jembar laladanipun nggih. Badhe kuncara asma panjenengan menawi ana tepi sabda pangandika ingkang sampun kawedhar. Inggih. Nuwun sewu, Nyai Prabu. Menika sampun pratela puruk ing sabda pangandikanipun para sepuh. Mila saking menika sumangga kula aturi tapak asma mungging nawala perjanjian ingkang sampun sinerat, Nyai Prabu.